Aliye. Rasah ngelekne kula. Aja sok dadi wong suci, Mas. Sampeyan ngarani kula wong beling, kula wong mendeman turut dalan, glithakan, glayaran. Sampeyan apa suci dhewe? Nom-noman sampeyan kula ngerti, sampeyan dadi brandal jenenge Sura Gentere. Saben perapatan ana wong duwe dhuwit sampeyan cegati jaluki dhuwit. Yen ora gelem sampeyan antem. Ya apa ya? Ngaku wong suci disekseni para masyarakat. Warung ayu ndi sing durung sampeyan tengi cangkeme. Oh. Yaki. Yaki. Blis lanap. Del karepe dhewe. Ora ngerti, ora oleh gitoke. Ratu Titi sing Wisnu diarani ngetengi warung ayu ki piye? Ratu kondang, ratu pinter jagat tanpa timbang. Diarani ngetengi wong warung ayu ki piye ya to? Heeh. Apa ora mikir? Kaya suci-suci dhewe. Ratu gagah perkasa bagus kaya ngene kok dikira ngetengi wong ayu. Meneng cangkemmu. Malah bulan baleni kuwi. Kriwikan dadi grojokan, tundane bakal mbebayani. Boris Rawa watawatana aja nganti gawe geger. Wong bapake grah kok malah ndem-ndeman karepe piye. Woi! Apane Setyaki? Ra ndelok jarak karo Brisrawa ganyang mentah kowe. Ini kek buke. Wah. Yaki, oh, sawangan le, bareng jalu anggur merah, arak soko kerek aku duwe, arak gundang komplit. Yen kowe karo aku jotosan dikit cilik sepuluh gelut, wah, wis umum kepruk-keprukan gas wis umum. Senggel adu kuat-kuatan ngombe we. Piye, ane lah. Aku wis insap. Piye? Aku wis ora ngombe meneh. Aku wis eling lawan pangeran sing gawe urip, aku dina iki wis ora bakal mendem meneh. Wis janji karo anakku wis do gedhe-gedhe. Cangkem kowe. Ngomong yen ora wani senggel no piye. Wating glayar nom-nomanmu tatonan kowe. Ya, tato kale jengking iki lho. Sambiku ndemung. Wah, ya. Kowe manuta karo aku. Rambul tak cepake, banyu apa sing disumet murup kabeh komplit ana kene, manuta tak suguh penak uripmu cakep ae. Kunjing. Oh, sak lut